Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimmasil farjilan iku setengah saking maksiate farji azina utawi zina waliwat tilan wati. Zina itu dari depan, wati itu dari belakang, berarti dubur. Wa yuhaddu lan den had utawa din hukum sapa al-hurru wong sing merdeka al-musonu kang muhson dakaron kang lanang au ungsa utawa wadon. Zina muhson itu adalah zinanya orang yang sudah menikah. Hukumannya adalah dilempari batu sampai mati. Itu namanya hukuman rajam, ngeri. Jadi wong sing wis nikah kok selingkuh, konangan dengan bukti-bukti yang ada, itu hukumannya dirajam. Dibelet sak dodo terus dipatoki watu nanti mati. Baik laki-laki maupun perempuan. Birojmi kelawan den balang bil hajarati kelawan watu almutadilati kang semedeng utawa mejono sedengan, berarti ora gede nemen, ora cilik nemen, berarti sak kepel. Jadi watune sak kepel-kepel dilempari ning sirahe nganti mati. Ngeri. Hatta yamuta sehingga mati sapa man. Wa ghairuhu lan saliyane man iku bimi ati jaldatin kelawan 100 saliyane muhson, berarti saliyane muhson wa wiru utawi saliyane muhson iku bimi ati jaldatin kelawan 100 cambukan pecutan. Dipecut nganti ping 100. Plok. Nek iku nek Joko tidak terkait dengan pernikahan. Joko utawa dudo kok berbuat zina itu dicambuk sampai 100 kali. Wa tagribi lan den buang, wa tagribi sanatin lan den buang setahun lil khuri keduwe wong sing merdeka wa binisfi dzalika lan separone semono mengkono sing durung merdeka, sing ora merdeka. Sakwise den cambuk 100 kali terus dibuak setahun. Itu bagi orang yang merdeka. Tapi separuh bagi orang yang tidak merdeka atau menjadi budak. Apa binis bidale karok iki kelawan separone mengkono-mengkono budak. Wa min halaniku setengah saking maksiatil farji iku ityanul bahaimi nekani bahaim utawa nganu bahaim. Ngerti nganu bahaim ya? Jadi ndelok wong wadon saking kesemseme pengin tapi ora wani mergo wedi dimasa, wedi amuk wong, wedi salah dipenjara dan mau hukuman. Lah, karena duwe wedhus sing ngeke pelampiasan itu termasuk maksiat farji. Walau milkau lan senajan milike bahaim, senajan wedhus wek dhewe. Mbok wedhus, mbok kebu, mbok sapi. Wa istimna ulan ngalap seneng-seneng biyadi wiril halilati kelawan tangane sakliyane wadon kang halal. Utawa ngalap seneng-seneng istimna anggo tangan. Nah, sing dialap seneng-seneng apa? Wong wadon sing halal. Wong wadon sing halal berarti tidak ada hubungan keluarga.
Ngudi mek-mek, dilus-lus, diraba-raba, iku jenenge ngalap seneng-seneng, direm-remet. Iku jenenge ngalap seneng-senenge tangan termasuk maksiate farji. Wal ulan wati. Baik itu juga wati dari dubur. Fil haidi ing dalam haid awi nifasi utawa nifas atau karena perempuannya wadone sih haid utawa nifas enggak berani dari depan, akhirnya dari belakang. Itu namanya wati yang dinamakan duhul lil anus. Ngleboni ning anus silite. Nah, itu namanya wati termasuk maksiate farji. Au bada ing kita ihima utawa sawise putus utawa pegote haid wan nifas. Walaupun sudah tidak haid sudah tidak nifas, kalau dari belakang tetap haram. Walaupun itu milik sendiri, istri sendiri, haram. Qoblal ghusli dalam sawa qoblal ghuslan ing dalam saurunge adus au badal ghusli utawa sawise adus bila niatin kelawan tanpa niat au ma fakti syartin utawa ing dalam sepine syarat bin syuruti saking pira-pira syarate ghusl wa takasyufulan buka aurat indaman ing dalem sandinge wong yahrumu kang haram apa nadruhu ningalane man ilaihi maring takasyufu senajano lanang padha lanang wedok padha wedok nek buka aurat itu tetap haram. Walah ora ana wong bocah wadon kok akhire nganggone pokek utawa sempak tok. Wirawiri itu haram, tidak boleh. Boleh tapi kalau di dalam toilet yang tidak ada anaknya. Tidak ada temennya. Wong saiki wong ngareng WC bareng-bareng. Ngareng WC bareng-bareng. Nah, biasanya Jawa Wadon ya. Wong areng WC arep ngising to nguyuh kaya bareng-bareng iki jal. Iki di pipis Pak bareng-bareng. Nggih, Pak. Lah pas melorot lho ora ngerti. Aduh. Wong jejeran yo kosong kabeh kok bareng-bareng. Pambune barengan yo semplenget. Wal wa yahrumu haram apa ilahi au fil khulwatin utawa ing dalem persepen. Bahkan ning persepen ning nggon sepi nang jero WC diusahakan jangan, itu juga termasuk haram. Ligorodin kelawan tanpa sejom. Nah, kecuali kalau arep lawe memang kudu diplorotake. Selama hidup yang tidak pernah melihat nganunya sendiri, lato-latonya sendiri itu adalah sahabat Ali. Pernah kalian tahan nyorapan ndelok lato-latoku nek aku cewek pernah enggak akan bisa kecuali sahabat Ali. Mulane dinamakan dikai julukan karamallahu wajah. Karamallahu wajah itu berarti mulia, wajahnya mulia karena tidak pernah melihat barangnya sendiri. Ora kok malah ditulanan. Wastikbalul kiblat lan madhep kiblat. Nah, madhep kiblat itu termasuk maksiate farji, ngesing nguyu madhepe kiblat.
awistid baruha utawa ngungkuri kiblat. Jadi madhep ngetan utawa madhep ngulon itu tidak boleh. Bil bauli kelawan nguyu awaitin utawa ngising biberi hailin kelawan tanpa aling-aling. Pak, berarti kalau di dalam WC boleh karena ada aling-alingnya. Tapi yang lebih afdol membuat WC itu menghadapnya ke utara dan selatan, jangan ke timur sama ke barat. Walaupun pakai aling-aling tetap kurang apik. Kemarin ngulon iku Ka'bah gitu. Nek ngukur ngit aku madhep ngetan ya ngetan padha bae. Kena Ka'bah kena Kulo madhep ngulon kok Pak, ngulon padha bae nguyuhi Ka'bah kan kaya kowe. Mulane wesuk nang gawe kamar mandi, toilet wajib madhepe ngalor karo ngidul. Au kana utawa ana apa hail ana iku bauda adoh anu saking hail. Aksara kang luwih akeh min salasati adruin saking telung dira. Tetap tidak boleh walaupun ada aling-alingnya. Ya boleh tapi kurang apik. Tapi nek aling-aling iku aduh nganti kliwati telung dira ombo, berarti kan ombo ya. Itu dilarang. Nanti aling-aling itu hanya misal sedepo itu masih 1 dira, boleh sedepo. Utawa 2 depo. Nek wis ombo sampai ngliwati 3 depo itu termasuk madhep ngulon yang tanpa aling-aling. Tidak boleh. Au kana utawa ana apa hail ana iku akola luwe sithik min sulusai dhirain saking telung dira illa fil muaddi kejaba panggonan kang den cawisake lidzalika maring mengkono hail wa tawutulan ngising bahasa Cinone biol bahasa Pekalongane ndlodok alal kubri ing atase ndure kubur wal baulilan nguyu fil masjid ing dalam masjid. Begitu juga di atas kuburan itu juga dilarang termasuk maksiat farji. Utawa nguyuh ning masjid. Ning masjid ora ning WC ning masjid. Petung nguyuh sentor karo cilik. Wong tuane ora ngecek karing kamar mandi enggak, tapi sentor kati dhuwur. Sing dosa wong tuane. Walau fi inain senajan ing dalam wadah. Senajan diwadahi ember tetap tidak boleh. Wa alal muadzami lan ing atase panggonan kang den gungake. Panggonan kang den gungake kuwi apa? Panggonan sing biasa nggo jeduman wong. Ning ngedam, ning ngebrak, ning pos kampling. Lah kok diuyuhi karo diisingi iku termasuk mendatangkan laknat, haram dosa. Oh alah. Ambune pusing. Setan kan do disepateni. Dadi setan-setan. Dobol setan pusinge pos kamplinge. Malah iki ana taine diobom men silite men panas. Itu menjadikan orang lain melaknati nyapateni.
Watarkul khitani lan ninggal khitan batal bulugi ing dalam sawise balik. Termasuk orang yang menghindari khitan, wong wis tuwa kok ora sunat-sunat. Wis punjul kadi balik, punjul kadi umur 15 tahun. Lah kok umur 20 tahun ora gelem sunat, pancen sengaja ora mau sunat, itu juga termasuk maksiatil farji. Berarti selama hidup dosa terus nek ora gelem sunat. Oh ya.